Saya minta satu persatu, saya akan jawab sesingkat mungkin, tak bukakno lawang tok, engko mlebu dhewe. Anda tahu dalam ilmu ada babul ilmi, ada madinatul ilmi. Ono lawange ilmu, ono kutone ilmu atau kampungnya atau desanya ilmu. Ono meneh ummul ilmi, ono ibune ilmu. Nek awakmu kepingin roh temenan apa-apa, sing koncoku teko Banyuwangi mang ya. Sing ndi kemarin ini? Jadi awakmu kudu nyekel ibune, rek. Jadi temukan segala sesuatu itu ibunya. Kalau Anda melihat kata, cari ibu katanya. Jadi ibune sesuatu hal. Jadi misalnya apa wis? Nek woh, ya dolek sak oyote sak winihe, aja nek ndelok wohe tok. Wohe kan sadurunge ana kembange, ana godhonge, ana pange, ana wite, ana oyote ya, ana lemahe. Jadi semua diurut sampai ke ibunya, sampai ke asal usulnya atau mata airnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Nun, nami kula Bramantyo saking Betro. Saderenge kula badhe tanglet ungkapan takdim kula teng jenengan, ijinaken kula salim teng panjenengan rumiyin. Iki rek, iki temen iki ana modus baru. Salaman ngantri gak keluar, ini modus dua orang saja. Saya catat, Mas. Tak. Saderenge ngapunten, niki asline saking mbah kula pernah sanjang teng kula, Mbah Nun. Berhubung jenengan pun kula anggap kaya mbah kula piyambak, mangkane kula badhe tanglet teng jenengan. Mbah kula nate sanjang, wong urip iku wong urip itu sesak sejatine iku mati ing sakjroning urip. Lah, teng mriku tiyang sepuh-sepuh dhewe niku merumuskan utawi memetakan pati niku wonten tigang pati, Mbah Nun. Pati patoko, pati patitis, kali pati muksa. Mbok menawi Mbah Nun jelasaken tigang pati niki, menawi kula saged ngreksa sejatine urip ing sakjroning urip niku wau. Top. Syukur-syukur nek Mbah Nun purun jelasaken nganti ing sak wulung edane pisan nggih mboten napa-napa. Ngoten mawon. Kali sanepan nggih mboten napa-napa. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kematian itu di dalam ilmu titane wong Jawa itu ada bermacam-macam. Kita terima apa tidak, kita anggap logis apa tidak, tergantung kepada hujah dari pemikirannya. Kira-kira ada yang bertentangan dengan informasi kitab, firman, ayat atau tidak. Upamane ana wong sing biasa kaya sampean karo aku, mati karo pokoke mari ngono ya apa ya karo ya itu mati biasa, mati sing pertama mau. Sing kedua titis itu artinya terbimbing untuk peka terhadap saat-saat akan meninggalnya. Dalam bulan ini saya mengalami, Mbak Via itu mempunyai teman, ada suami istri naik mobil, suaminya nyetir, kemudian suaminya bilang sama istrinya, "Bu, tolong bacain ayat kursi dong." Terus istrinya baca ayat kursi, belum sampai selesai ayat kursi dia sudah meninggal sambil nyetir itu. Nah, ada yang sebelumnya juga sudah lebih tahu. Ada bapak-bapak, ibu-ibu sampean yang sudah seakan-akan mengetahui itu. Dan memang Allah, saya kira bermacam-macam cara Allah memberitahukan kepada manusia. Sebenarnya gejala-gejalanya sudah selalu ada. Saudara saya sendiri, bule saya sendiri, dalam waktu yang dekat juga di Jakarta, yang suami istri nyetir meninggal. Ketika nyetir itu meninggal, jadi akhirnya nabrak. Jadi bukan nabrak terus meninggal, meninggal terus nabrak. Sampai bojone melok loro mergo seat belte menek jodone, akhirnya dia luka dalam. Jadi sing lanang mati, 3 hari kemudian bojone operasi mati. Jadi mereka bersatu dunia akhirat. Itu iku ya. Kayak wis seru sadurunge kabeh gitu. Jadi iku sing jenis kedua. Jadi muga-muga Anda semua akan mendapatkan itu. Tapi nek awakmu ngerti temen kok malah bahaya. Misalnya kon tak kandhani, iki ketoke ponakanmu 3 wulan meneh iki. Saiki tukono wedhus tau apa kono, seneng-seneng atine kono. Itu tambah susah. Jadi kalau Anda tahu kapan Anda mati, Anda malah bahaya. Malah melakukan hal-hal yang mungkin tidak masuk akal nanti. Mending kita tidak tahu. Gitu. Yang ketiga yang disebut mokswa atau ada yang menyebut sukmo nguntal rogo. Ini ojo diperdebatkan ya ta gak. Itu fenomenanya seperti itu. Jadi misalnya salah satu kepustakaannya, misalnya Kanjeng Ratu Kidul itu punya adik namanya Nyi Roro Kidul, nama asli mereka itu Nawang Wulan, adiknya itu namanya Nawangsih. Dia ini lima bersaudara, kakaknya mereka namanya Kiai Sapu Jagat, ya Sapu Jagat yang jaga Gunung Merapi, kemudian dua orang ini yang jaga di Laut Selatan, kemudian punya adik lagi yaitu Betoro Katong sama Jumadil Kubro di Parangtritis. Itu mereka itu adalah orang yang mukso tadi itu, sukmo nguntal. Ketika dia meninggal, rogonya itu ikut dia. Iki beda kalau jenglot. Jenglot itu kaya oh, kaya apa nek di film barat iku, rek? Apa iku, rek? Dracula iku ya? Vampir, vampir, vampir. Jadi itu ada semacam ilmu dari ilmu Pangeran Samudro di daerah Jawa Barat Selatan sana. Dia melakukan matek aji sedemikian rupa sehingga dia tidak mati-mati asal mendapatkan suplai darah. Jadi makin lama dia tetap hidup berabad-abad sampai mengecil, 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 sampai cuwilik ngene iki wonge. Dan iku nek riyoyo-riyoyo iku dhek mudal di dalan-dalan iku, ganggu wong nyopir-nyopir iku, cek kecelakaan, terus dia ngisep darah. Jadi kapan-kapan mari kita bareng-bareng sweeping golek jenglot ya. Pokoknya pasti raya-raya loh, pas mudik-mudik kalau ya. Tuh. Wallahu alam, saya tidak tahu. Tapi polanya seperti itu yang dimaksud. Menurut saya Anda tidak perlu mempelajari ini secara kognitif intelektual. Untuk pengetahuan saja, sing penting awakmu ku uripe apik. Wong awakmu urip apik, engko dadine ya apa iki terserah Allah kok. Gak kok terus wong alim ngono iku terus engko terus jenazahnya awet sampai berabad-abad ya gak mesti. Ono mek alah mek ngono tok matine wangi ya ono, ya toh. Saiki nek ancene ngono iku berlaku bener ya, berarti di Raudhah sana makamnya Rasulullah SAW berarti jek wutuh tuh tuh iku berarti. Dan lah diincer, dicolong lah ngono. Untuk di video kan gitu, di viral ngono ya. Jadi itu semua juga tidak ada rumusnya, teman sekalian. Iku wis to, ojo adik metenteng dek gunung. Nek prasaku sing penting uripmu bener, uripmu berakhlakul karimah, ya'malu amalan solihan, apik nang wong, ojo nglarani sapa-sapa, ojo ngrepoti sapa-sapa. Nek gak iso melok menyelesaikan masalah, ojo dadi masalah, ojo nambahi masalah. Nek ngono tok ae.